kayu kang purwa sejati wit wono panggeblat papat godhonge wigo karo membit apratopo kekuwo sloka langit semine daru kilat posur ya lanteng su asirat pun lawan udan kebujune akoso buka prati oyote samudra kocak sumemburat yaya ginebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojro kakoso juwegluk swala lir gelap sosro kekayon gengrebah kaya dibahabati prabawane grogoro goro-goro kaperang ana telu goro-goro jagat cilik goro-goro jagat gedhe ya goro-goro jagat pakeliran mula diarani goro-goro jagat cilik jagate manungsa goro-goro iki ora bisa dirasake wong akeh kang bisa ngrasake wong kang lagi ketaman goro-goro ini kang angka loro goro-goro jagat gemelar ya goro-goro jagat gedhe
iku gara-gara kang bisa dirasake wong akeh pratandane guru jugruk lindhu jero kaping 7 banjir bandang tanpa sangkan iku diarani gara-gara jagat gedhe kang angka 3 gara-gara jagat pakeliran sejati amung kinarya hormat wijilnya putra Kyai Semar Nala Garing Petruk Sumawana Bagong Ki Lurah Petruk jumedhul hanlasak dados kenrena ing penggalih sang hyang para pamriksa miwah para pamirsa wijilnya Ki Lurah Petruk hanlasak hormat Garing Ora balun sapa sabrang apa rupaning gandang cocok las cimulo sate laris kembang ojo lucu Sri Sugrono sarap-sarane wong Sukerto adoh tekan segara kidul pujakno tego rahayu slamet kana Pancabaya sekra wetan tinolak bali mengetan kana Pancabaya sekra kidul bali manidul saka kulon bali mengelon yen saka lor bali mengalor saka dhuwur bablas langit sapitu saka ngisor bablas bumi sapitu om namo swaha
jam 1 langkah 30 menit sowanku ana Padukuhan Widoro Kapanewon Purwosari lan bengi iki ujube para kadang sumitraku iki sedekah rasul utawa merti desa umum diarani sedekah nek cara desa kene ya mung ujube mengkono ngaturke bekti marang Hyang Widiwasa ya para kadang-kadangku kang wis sawetara gawa bali Mbok Sri Sedana saka Tegal Kepanasan diboyong ana papane dewi-dewi muga-muga berkah barokah dadi rejeki sing kalal tan satemah murakapi lan cukup kanggo nyukupi kebutuhaning kulawarga. Aku ya isane nderek memuji muga-muga rancak ora ana sambikala. Ora kaya-kaya bengi iki mapan ana pendopo kang gilar-gilar. Ya muga-muga tansah ngrembaka lir samu barange tegese ya kudu berkembang lahir lan batine. Mula Pak Duko ngendika badhe nglampake napa tak caosi lakon Kresna gugah. Mengko karep supaya gugah kaprawirane para kadang sumitraku kene. Aja ya mung nrimo apa anane sing baku wong urip iki kudu budi sarana. Budi sarana tegese mono budidaya kepiye nut jaman kelakone. Kemulane ya rumangsa diayomi sing ana dhuwur ya ngayomi para kawula satemah bisa mat sinamadan ora ana padha pliruk-plirukan ora ana sing padha jiwit-jiwitan. Coba aku tak nyuwun karo Mbak Tunjung Sekar. Jeneng kok apik ora jamak cocok karo piyaine Tunjung Sekar. Tunjung Sekar Rinonce. Coba tak nyuwun. Nggih napa? Sing kira-kira gampang tur kepenak midhangetake wong sawetara mboten tau krungu. Larasane gamelan 5 karo 1. Moji kedap tasma Wiraswara ki anggere saka sumur cacahane wis ora ana tandinge kok. Leh dawa. Le dawa. Rumangsa kowe jane. Ya dipasangke karo Mbak Tunjung cocok. Kajare Mbak Tunjung ini senggakane rada dawa ya seneng. Wiraswarane ya dasare nek ora dawa ya ora seneng. Nek teng Bantul dawi ngoten. Nggih jan nek cara mriki mboten ming dawi jan dawer. Dawer gedhem dawa. Ya. Ampun sok nyelaki. Ampun sok nyelaki janji to, mboten prayoga. Selendang biru. Ayo turu. Selendang biru. Among ngenake ati. Kepepet lendang kuwi iso ngenake ati. Nek ora perlu takono Mbak Yam kuwi to. Ning lendang lho. Batin setiamu. Saiki tak sekores wiagane leren. Coba Mas Gading ijen tak tandingke Mbak Tunjung Senggak. Yuk, Ji, ro, lu. Selendang
Pas. Elok tenan jan kaya corong. Anu niku napa nggih? Rada-rada lemes-lemes kaku. Nggih niku senengku bocah iki serajan kaya ngono jan cengkilinge ra jamake. Tatap mana janjimu selendang biru. Hop. Kedang mesra. Selendang biru. Segak pengorok to rek. Weh. Ngorok. Wah, kok aja maida to. Jaman aku nom, yoga iki to sing rambutoke aku. Wiraswara ki karo aku, ora ono aku. Tingak-tingung lho. Padake apa? Wah. Iya, iya. Ya, sapa genti Mbak Yam? Sapa Mbak Yam ya? Wah. Hanya janji. Kula nuwun sederek donya. Padahal apa saka akhirat Bagong iki. Wah, rambutnya digondrong karuwang aku. Zaman maju. Kalau anak metu lanang ki tak kauli kok. Ya tapi nek metu lanang tak iku gondrong. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enake hati. Iya. Suarane yo panggah saya wengi saya apik. Lho nek ditepi-adeke sing set iki pancen kenes ya, Reng. Iya. Ora kaya adimu kae glombyur-glombyur. Nek kaya ngono ki jan. Wah, jan gesit. Iya, iya. Jan kaya tiwik ki ya ngono. Ya saiki nek dinderes dadi wah gesit. Cik-cak. Yo beda. Oh, tiwik ki sing ndi kuwi kiwane Mbak Rani kuwi. Oh, kuwi ta. Partnermu ya reng HA. Iya, syukur. Aku partnerku kuwi. Sapa? Kuwi. Oh, nek gareng Mbak Tiwi nek Bagong Mbak Rani ya aja diomong-omongke. Singgah aku. Dadine. Ora tekan Karena batin setiamu. Saiki rukunan kaca wiyaga komplit ji, lu. Iki dilelakon apa ta iki? Ana sing dhuwur sareng ngisor. Lah sing kendhang dituruti senengane ngisor. Le nyengkok lho. Aneh-aneh. Aku ya gumun karo wong siji kok ya ora kendo-kendo. Cengkoke truk. Aku malah kalah saiki wis mupu. Plok jarike diobong ki cilaka. Syukur. Aku iso aneh-aneh.
tujine liyane ora. Yuk. Tetep ana janjimu selendang biru. Candak saiki Kang Gareng. Candak ketemu wong tua arep apa, Tru? Ya minta jauh omong-omongan lho. Aku metu jedul nembang lendang biru. Jeruk diteruske kowe, heeh. Bagong nembang ora gong. Aku ya arep nembang yo, Eng. Ning ora salindro, pelok. Pelok kan. Ayo pelok bem jamune Jawa. Jamune Jawa. Ayo jamu Jawa buka. Saka ngendi? Manut kanca yo. Jamu Jawa. Mula kuwi nek ning nggonku kaget kuwi Truk. Tapi apa nggonku ki ya ana warung hidup lan saperangan apotek hidup. Ki mergo aku ki wong Jawa aja ninggalke jamu Jawa. Iya. Pancanyata kasihate jamu Jawa. Godhong kates bisa gawe etes. Cabe buyang awak mriyang bisa ilang. Temu ireng tambah cepet meteng. Oh, lambe iki nek kaya ember ya kaya ngono kuwi. Etes ki apa to, Truk? Etes ki wasis omong mergo tak kandhani. Jamu Jawa ki mbiyen sing mujangga Kyai Jawa Timur. Mula nek cara Jawa Timur etes ki pinter apa? Wah, ana bocah kok le etes. Pinter omong ngono lho, Rek. Iya ta iya. Jamu Jawa ki senajan kiraya apa ki bisa kanggo njaga kesehatane awak ngono lho, Rek. Iya. Ya, kowe karo aku sawetara ya mengisane nyuwun karo Hyang Diwasa muga ora ana sambi kula padukuhan widara sak kukuban satemah bisa turu magang gawe tentrem lahir lan batine. Iya, apa kang disedya ya Bathara ngudaneni. Iya. Ayo gelar kagunan ngiras pantes jaga jejeg ajeging kabudayan kita. Babuh. Slendra apa welak? Manut. Senengmu apa? Slendra apa pelok? Slendra kena, pelok juga boleh. Waduh. Bareng tembunge kemajuan karuwang aku kok.
Kok duwe aplikasi tlik-telok iki aku saiki maju kok. Iya. Kok aku iki bagus ya ora ya. Aku apa-apa tak ikuti. Apa tak ikuti kok. Mula aku ngerti kok saiki kono-kono kae ngerti aku. Aku ku nang ndi ora tau takon alamat, anggere takon nyerok. Gone iki lha ya diserok. Anggere takon usah takon koyo jaman bingak. Saiki ki anggere ceklik ngono diserok ngono wis karuan. Sherlock kok serok. Bagong ki oh iya ya. Rekane ngono ya arep maju cara cah saiki iki. Aku sih ya Tru. Aku ki wong tuwa ya kaya kiyaine. Ya mengko wis jogete joget cara Mataram ya. Yo kowe arep apa? Aku arep nyuwun sing gending klasik-klasik. Coba Tru. Aku tak nyuwun karo Mbak Yam dandang gula ali-ali. Kaya ngapa? Dandang gula ali-ali ya. Rungokno. Dandang gula ali-ali. Wis sawetara. Ora digugah meneh. Kependhem lelagon cara saiki. Iya, cara saiki iki sak menit ganti. Yuk, ya Bu ya. Jenang kula. Jenang gula iki jenenge glali. Glali aja lali. Bagong kok ngringkel ngopo? Nek ora partnerku wegah aku. Tangi gong lah ngino aja dianggep ning sak dhelik kok ngino sepele wah iya to turu meneh jane lahirnya batinnya ya gondeli. Ya Tru. Ya Tru ya. Iya. Aku kan biyen iya kok. Karepmu ora apa-apa. Ora apa-apa. Yen nganti largelo sedih rinten dalu ketok-ketokan kewala ngati-ati besok kapan bakal bali yen ra bali bejo kula walik yen bali bejo kula yuk langgamipun babar pisan mangga Tru ayo Tru yuk langgam ali-ali Tru ngagem ali-aliku
pos kena mandek truk. Nggon pos ki kena mandek ki kena omong-omongan sithik. Iya. Kena cerita-cerita dhisik. Piye kae wingi kepiye, Dik? Wingi kepiye? Wingi kurang apa aku? Wingi nggonku anu kurang kepiye? Kepiye wingi ra ya kebeneran to. Nek kurang kepiye kudu sampean kan ndika lho, ngono. Kuwi nek nggon pos kena omong-omongan. Ning ya aja kesuwen, kok ndak lali. Iya, tuku bendrat deh. Pilihan aku pangiro pamriyeh Rasa jan apik. Aduh, sambung tresno ning dong aduh-aduhan. Nek kangen ki ning kon mirsani ali-ali. Iya. Aku sok mesake anggere kangen ping tilang-tilong. Mesake tenan aku. Kemat ki ali-ali. Ya kaya ngono kuwi jenenge langgam ali-ali ki ya ngono kuwi. Aku ya nek kangen ya mara. Lah kok ping delok ali-ali rak kur kare rekane pamite ning ndi? Pamite ning Jombang, Bu. Jebul. Wis lekas. Bagong iki. Ayo Mbak Rani saiki tampil ke muka. Wah, la iki. La iki. Hei. Yo. Badhe ngatur iki menapa, sayang? Sek gumyak ya, Pak. Bener? Sek gumyak. Oh, oke, ayo aku ya ngono manut sing ngajak gumyak ya oke. Arep leran ya oke. Nek kate aku hapus ana wae gampang kok aku iki. Ayo gumyak ayo. Ayo, meneng kowe togong kowe kuwi. Wis lambemu kaya ember. Omong wae. Wene kan apik aku nek nggo mangan cepet kok. Sarake urung rampung wis.
ngoten iki wau ninggal katresnan. Wis tega tenan. Sapa? Oh, yakin? Yo aja weruh Gong. Iki bocah mesake. Heeh. Cara tulisane ora tulisane iki cara bukune kuwi Gong. Iya, jane sik dluwang putih. Ora tulisane, mulo sik mesake kuwi. Yes diterima-terimake. Terima-terimake ya, Nduk. Ajar golek tukang tempe. Padake apa? Kowe wis pinter golek tukang tempe, Gong. Padake apa iki? Jan iki. Jan oke iki tenan kok kuwi anggere tenan tekun, tegen, rigen mesti dadi sinden sing apik. Aku nyuwun karo Gusti, aja gampang kepencut karo kahanan sing ora cetha. Ning anggere wis gampang kepencut, akeh contone. Aku mbiyen ya ngono kok, Truk. Gampang kepencut lah arep kecemplung jogangan sujune ra sida. Heeh. Bisa endah. Ayo. Ki mau Mbak Rani saiki sapa? Ayo Mbak Celiwi. Ayo Wi. Ngaten ki apa sak-isane wah ngeman swara. Lali janjine ya karepmu. Sing kira-kira gampang wae aja lali to. Janji piye? Sok gampang lali. Nganti lali awas. Kene kuwi wis nganti kepiye? Tak rewangi tuku bendak. Karep lali janjine. Ora suwe tak wingi banyake golek kathok. Tak anyari. Bareng tak anyari tekan dengkul. Ya, Mbak ya. jenengku ki kaya ngene iki. Hae. Kowe ki rasa sekolahmu kaya ngono kuwi ra iki. Ngeling ngono sikilmu ki palit kaya ngono kok salahmu. Jundil-jundil. Mbok menawa dadilan marine. Ayo. Jane kowe nang ndi.
senggake anggere kari wis karang kuwasa kok tukang ngandung kok janjane kowe nang ndi galakku leren ora monyet kowe ya ora bocah kok dinengke ora ngerti karo wektu bapakmu iki kondang wong disiplin lah kok di anak 3 dan 28 aku iso di anak 3 ora kena ditata ora manut karo wong tuwa bapakmu ki wong disiplin wong dihormati lah kok kowe kuwi ora manut karo pituture wong tuwa mula uripmu gedengap-dengap ora kuat goyang cowek mergo kualat karo wong tuwa ora manut karo wong tuwa monyet iki Petruk kalih Bagong sing marai wangsulan kowe ya kowe anakku sing barep ora nuturi karo adi-adine malah nuntun barang kang ora becik gojek apa kira-kira nek gojek terus kono sing gumun apa duh cilaka nih ki arek iki muring-muring palangsu ngerti wong tuwa ngentut ke malah guyu kowe urung tau nglakoni kaya aku wong tuwaku wis nglumpuhke aksara ba ya budhek ya boyok ya beser ya blabur anggere dhuwur watuk ngisor melu watuk tak kandhani ya kowe maju karo aku ayo sowan ora sowan ngati-ati kowe kiyaine kok ngono kae gong anggere wis nesu ngono kae tenan kiyaine ketok lomah lame nek nesu medeni tenan kae truk ketoke wong kaya ngono ha iya karang kiyaine iki dewa ning ngejawantah mula ketok wong kaya ngono lomah kelamene nek nesu medeni kae ayo dituruti yo piye kersane kiyaine gawe sajake karang kedempel nampa rawuhe Ndara Arjuna Ndara Janaka ana padukuhan klampe sireng kembang serayu enggal diseba aja nganti wis kuciwa semu diplayoni kanggare